Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa, wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe tak omongi ya dur, munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih hinclak-hinclik. Galo kae. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus tuh. Terus pokoke kudu kowe luwih cepet mesti kecekel. Kowe iki ngapa? Anak mana wis minggat kok begijikan. Kene tak suwuk. Ndak Kang Supan. Asyawa jalan. Wes eling kula. Masule. Aja nganti dadi. Ayo, aja dolanan. Aku wegah Pangeran Pati dijak dolanan. Saiko Risang Pati Harata prajurit baris nyami ciku Samudra katyuping marutawar lawan kuntur ketuk wosawe kok kapiar
Narpati Ndugamana. Lah kok jebul nganti kewetu sampeyan Narpati Basukarna mongko tanpa ndak penggalih. Tumuli aku ngusangesaning Nyai Prabu Duryudana maju nggonku ngabyantara. Nyorohake marang kesaguhaning Narpati Basukarna kudu iso mboyong pepakem Makutha Rama ya. Wis dadi ucaping Narpati Basukarna nganti tak silaki bakal tetel kaprawiranku tetel kasatrianku luwe-luwe bakal asor kalendraning nata ing awangga Begawan Kesawa Sidi. Aja kaget aku ing sowan ana ing Kutha Runggu nanjake babakan pepakem Makutha Rama Kesawa Sidi. Noning pasewakan
Andika kang nyarwang sit pindha kembang miring winaroto winangun pecabaan winangun wujuding pertapan papan mangasramaning satunggiling brahmana sintening lenggah madaning lengkaing gunung kutha runggu menika ta winastan pertapaning kutha runggu wonten satunggiling brahmana anyar katon ing mangasrama madaning pertapaning kutha runggu peparap sang kesawa sidi Pandita kliyang kabur kanginan datan dadah datan pernah parandene kasinungan ngelmu linangkung wasis waskideng esti mila datan nama mokal nadya nembe sawetawis andhedhepok madyaning pertapan kutha runggu parandene kathah sangganing para cantrik panguyu jejanggan indung-indung ulu guntung ingeng samya mangarsama nedya ngisep ngelmuning sang wiku debya berisa juga nedeng lenggah madaning pecerabaan nadya naglar sangganing para cantrik panyandine datan wonten ingkang cinaket pilenggaing sang topo kejawi amung siswa kinasih nenggih pandhita ing kendali sodo ya ing kundalini begawan anoman ya sang mayangkara ya rama ndayamati Riwasya mangarsa marsaning sang Biku Dibya. Dadya gurawane linggalih sang Kesawa Sidi. Bla sigra mecah swasana madyaning pertapaning kutha runggu amedhar sabda. Sang Kesawa Sidi dadya kumanguri jeling pangandika ingkang dereng kababaring lisan.
tarajating raja kawur yan wus sunyaruri ati lar silastuti so sarjana elu kalulun kala tida tidang tandaning tumati handaya ngret dening karoban rupeto Om. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Anoman dadekake kejut penggalihku apa to sababe kabeh jagat iki wis padha mangerteni yen to pandhita ing Kendari Sada iku sira Resi Anoman ya Mayangkara nanging ora kaya sak gedhagan iki lah kok dadi sira suwita marang Begawan Kesawa Sidi mongko aku kuwi pendhita gunung sira ingkang suwarek marang ilmu babakan kabrahmanan teko dadak suwita marang Begawan Kesawa Sidi senggono maradyake matura apa to ingkang mbok upaya apa ingkang mbok upadi dene sira suwita marang pandhita Begawan Kesawa Sidi ning arga kutha runggu kene Mayangkara iki penemben sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah waduna menapa to sababipun dene kula cecikul wonten ngersa paduka Sang Mahayogi krana wonten bab ingkang saknyatanipun badhe kula tambuhaken dhateng paduka Sang Penembahan Anoman wonten timbalan yekti aku kuwi pandhita ingkang kutung ing nalar cingkranging samubarang nanging sabab apa sira darbe kapitayan lamun apa ingkang sira tambuhake sayekti aku bakal ngawuningani luhur mapunten inggil lan andaping ilmu pandhita menika mboten dipun pestani wonten pun di papan cumandha ing Sang Wiku Dibya nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging nyatanipun semanten kathahipun para cantrik para manguyu jejanggan ingkang samya suwita dhateng paduka Sang Maha Muni milum boten aneh menawi tumuli ingkang abdi pun Anoman nderek ciklu wonten ing pertapan kutha Runggi mriki Pemban yen to pancen kaya mengkono marata gage apa ingkang bakal sira tambuhake kelawan pun bapa yen bisa bakal ndak wangsuli nanging yen iso
sing jeneng elmuning menungso kuwi winates orang ana menungso ingkang sampurno senggono lili nuwun sewu Premban ingkang badhe kula tambuhaken menika namung babagan gesang kula Premban lho uripmu ingkang kepiye ngemutana bilih kula menika sampun gesang wiwit jaman Ramayana ngantos inggo sepriki sampun manjing wonten ing jaman Mahabharata tekesipun sampun kepengertebih lelampan Ramayana sampun mangabad-abad laminipun kula menika umuripun sampun boten sagedipun wilang kula menika sampun boten sagedipun mestani pinten umuripun anoman nanging inggo sepriki kula tasih kaparingan yuswa panjang Premban kula sampun kewawoken nyawang dhateng kawontenanipun jagat kula sampun kewargen nyumurupi dhateng mubah musikipun titah wonten ing Janaluka. Kula ingkang kula ajab pinten pantraning dalu mboten sanes kejawi namung benjang menapa. Kula menika sowan wonten ngersanipun Gusti Akarya jagat Premban. Menawi paduka mangertos wancinipun menapa? Lajeng dintenipun menapa? Taun pinten kepareng ambabaran ingkang sejati Premban? Ong Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan. Yek yopo kang mbok takokake mau aku rabar bakal wani wangsulan liripun kados pundi ya senajan aku mangerteni nanging sayekti ora bakal kababar kawursita ana ing lesan krana yen to aku wani nuduhake tekan besok kapan uripmu sayekti ya padha karo aku ngembari marang panguwasaning Gusti sabapati uriping menungso kuwi diasta dening panguwasaning Gusti Karya jagat luwe-luwe ing atase kowe kuwi wujuding titah kaparingan yuswa panjang teko dadak gresula sarta goleki besok kapan mangsa kalapatimu yen ngono ateges kowe ora ngaturake panuwun marang panguwasaning Gusti dene Gusti paring yuswa panjang kelawan Anoman ngerti yo ingkang nandhang lara wae padha golek tamba supaya iso pinardawa uripe ingkang padha nandhang kacintrakan wae golek usada supaya iso pinardawa uripe nanging sabab apa dene sira ingkang kaparingan yuswa panjang teko malah gresula kepengin ngerti besok kapan patimu yen ngono padha karo sira ora ngaturake panuwun marang ngersaning Gusti dene kaparingan yuswa ingkang nganti mangabad-abad senggono ngerti yo titah ingkang yuswa panjang mau pancen wong kang pinarcaya dening sing agawe urip wondene wong kang duweni umur ingkang cendhak mau sayekti tinresnanan dening sing gawe jagat mula gandeng sing gawe urip mau isih percaya marang sira Anoman supaya netepi kewajiban ana ing jagat raya aja pisan-pisan sira wani gresah gresula luwe-luwe takon besok kapan mangsa kalapatimu ana ing jagat iki sayekti kang kaya mengkono cetha lamun sira ora percaya marang panguwasaning dat kamurweng dat ngerti yo Anoman wong urip kuwi wong dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa sayekti wong urip ngono tanpa pawitan urip ora njaluk urip ora utang urip ora nembung mung sak derma urip dening ing keparing ya kuwi sing gawe jagat mula lakonana uripmu kanthi tuwajuh lakonana uripmu kanthi ati ingkang seneng lan ikhlas sarta sabar tegese ngene kowe dadi urip ana ing alam padang dadi wong sengsara ya mbok lakoni kanthi seneng dadi wong seneng mbok lakoni kanthi bungah dadi wong sugih kowe ya nampa dadi wong melarat kowe ya ikhlas kuwi tegese wong kang iso nyandang lawan uripe nanging lamun kita ora bisa nyandang lawan uripmu sayekti dina-dina kang ana amung gresah gresula contone wong kang kekurangan tumuli ora kaparingan brana picis kelawan kang gawe jagat pendak dina amung gresah gresula malah ana ingkang uswani nyep ngandhakake yen to sing gawe urip lali yen to duwe titah ingkang kekurangan mau kang kanthi kaya mengkono sayekti bakal jugar kewajibane bakal ora bisa netepi kewajiban kanthi tuntas mula senggono kabeh ingkang mbok lakoni mau lakonana kanthi becik lakonana kanthi apik
aturno panuwun marang ngersaning Gusti Ngakarya jagad dene kowe kaparingan yuswa panjang. Aja malah kowe golek-golek srana sarta golek-golek wong kang bisa mbabarake besok kapan patimu kuwi ora prayoga. Jalaran pati urip mono diasta dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Dene ana wong kang bisa mbatang besok kapan pati uripmu. Ateges wong mau uga ora percaya marang panguwasaning Gusti sarta wasani ngembari marang kekuataning sing gawe jagat. Mengkono Anoman, munggo apa iki mbok takokake mau? Aku mung bisa paring wangsulan kaya mengkono senggono. Sikron teteng gayung akoso sira risang Ramandaya pati. Ana yaksa gung cangkrama marane wel kata sini. Waduh penemban. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono. Sareng kula nampi timbalipun paduka penemban. Sayekti kadilumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan manah kula. Malah kula ngaturaken panuwun dene sampun sisip ing tanduk anggen kula nambuhaken babagan gesangipun pun Anoman. Wis Anoman, sesuk meneh ora usah dadak takon perkara besok kapan tekaning wahyaning mangsa kala entek ing tulising senggono ning jagat. Ingang wigati lakonana kanthi merdika rasamu niki ngestaken dawuh. Senggono wonten timbalan. Dina iki bakal ana dayoh pertapan Kutha Runggu. Nanging dayoh mau mung bakal ngobak-obak banyu bening katentremang pertapan ing Kutha Runggu. Ladenono. Apa pekaremane dayoh mau turutana. Nanging aja pisan-pisan mbok wenehi kalodhangan bisa sak pejagong lawan Kesawa Sidi. Sabab iki wancine wanci beduk aku bakal manembah marang ngersaning Gusti ing wanci beduk munggah ning sanggar pelanggatan. Aja kok jamak lumraing kita swantah nadyan kutu-kutu walang atoga aja nganti caket kelawan lenggahing Kesawa Sidi. Trawaja dawuh paduka penemban bareng ana kula madhal pasilan ngestu padha dawuh paduka Sang Maha Muni surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Bambang Senggono. Ayudha kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebapaknya munggu ngaloko kartomanmu wonten dawuh kok ora Bu. Lah kok malah aneh temen. Ngantas aku munggah ana ing Gunung Kutha Runggu. Lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan
Kutha Runggu lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman lho. Nggih. Kula sinuwun. Ing abdipun Anoman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa. Pangestuku tampan ana kula pundinga jimat paripih dayaning kasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing arga Kutha Runggu. Ketingal nyaketi pertapan Kutha Runggu mbeta sanggane para kusata kula warantak-arantak lampahipun. Senggono wonten timbalan. Ngerti ya? Yen menata ing awangga iki menika dadi dutaning Yai Prabu Duryudana. Pengawak Ratu Ngastina. Lho iki. Ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Kuwi katosipun menapa Dri Paduka kemareng pinanggih kan sang Begawan Kesawa Sidi. Mong bakal nanjake kelawan wawarta ingkang sampun wis kondang ning jagat yen to Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama. Mula kersane Nyai Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutha Rama sarana nata ing awangga. Anoman, wene ana dalan, aku tak ketemu karo Kesawa Sidi. Nyun mangapunten. Wanter dawuhipun sang pinandhita Begawan Kesawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sakmangke mboten kenging caket kan lenggahipun sang Kesawa Sidi. Krana sang wiku dibiyana deng lampah manembah dhateng panguwasaning dat kang murwengdat. Anoman ingkang pinasaran supados mangsul lan utawi ngunduraken para tamu tamu ingkang badhe pinanggih kalian sang wiku dibya. Kosek to. Kowe kuwi apane Kesawa Sidi? Kula menika cantrikipun Kesawa Sidi. Lho lah dalah Anoman, Anoman. Kakang Senggono. Gajeke Kakang Anoman kuwi ora wis dadi pendhita ning Kendali Sada to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe cecikl ning ngersaning Begawan Kesawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ning Kakang Mayangkara lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadah, durung pernah. Nyuwun mampunten. Sampun dados anteping tekatipun Anoman, kula ngudi ngelmu menika mboten dipun ukur kaliyan kathahipun yuswa. Watun tasih saged kumrembyah asta astanipun ing ngadi saged jangkahaken suku. Saged tumangkar pikir kula, kula badhe tetep gayuh kanugrahan, tuwin gayuh ngelmu. Nadyan wonten brahmana ing mapan wonten ing Parden paribasanipun tartemtu mboten kitang sekedhik gadahi ilmu ingkang migunani tumraping Anoman. Mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika. Mila menawi Kanjeng Sinuwun ing awangga bareng pinanggih kaliyan Sang Kesawa Sidi nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon. Kepiye? Sanes dinten kemawon. Lho kok sik to? Kowe nyawang aku katon apa? Panjenengan Gusti kula ing awangga. Lah, mesine kowe ngabekti karo nalindring awangga. Mesinipun mekaten jer kula abdi panjenengan. Kowe seminggir. Nun, kowe semingkir. Mboten saged sinuwun. Lho. Kowe dadi pepalanging Narpati Ngawangga. Nyuwun pangapunten, mboten dadi sepalang namung kula dados utusanipun Begawan Kesawa Sidi. Ora sakakan gunem tanpa guna semingkir. Ayo semingkir. Yen kowe ora gelem semingkir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarna. Yen wani aja ndodhok ngadeg jejeg padha karo aku Senggono. Anoman Pratandha Seta. Jejak rawon kapimendo oh wala dalang kuku karepe dhewe manus maning jajalan lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati Ngawangga. Nyuwun mapunten kula dipun dawuhi menawi mboten dipun dawuhi kula mboten badhe wantun kados mekaten yen ngono cetha kowe wani karo Narpati Ngawangga sing tak wedeni apamu Ratu Ngawangga Kartamarwa wonten timbalan rangketen Senggono lho iki Ratu Seminggah Koko Prabu. Thank you.
Anoman gilelek ngelemuk bajret Kurawa pilang-pilang. Rasaku kan bebangal. Kurawa ora gelem bali saka kutha Runggu. Babati gamanmu. Piye? Babati gamanmu. Apa jilablata jebleta? Imbang yang bojo-bojo. Nek liyane to cepeleke lha apa-apa? Iki lah dedol Mogati. Dedengkote pola Kurawa. Ayo Durma Gati arep ngopo? Jebol jajamu dibano. On. Pilok. Edan. Ejan munyuk cekok apa iki? Ya cek gak popo babam kedepe ora pecah. Yo nggo gaman. Enteni kene. Bejo sirahmu dibano. Manjat we seblak sirahku. Ejan. Ayo golek sing landhep. Oke. Glaji sirahmu dibano. Oh, mas gue, ojel. Edan gak tedas. Tutuk cetok. Ayo tiba no. Usok kok aneh-aneh. Ya besak kecekele, gile-gile. Bangunan deh. Ojel, we. Sebelah gue. Edan. Ayo. Sentai. Golek liane. Tampuk sadar, re. Tiba no. Sanane, re. Apa-apa ada man? Ada man aku barisan aku ijen bilang bebalang dengan jauh kalah kalau gue aku pengilan pati Durma Gati naik kali kalah kalau gue aku bilang bebalang dengan ada man yo gue apa aku sembahkan mati uruh Uruh! Uruh! Kartomarmo inggih, Mas. Piye mungsuh Hanoman? Mboten biyen, mboten saiki kok. Kulo niku ora iso menang mungsuh Anoman. Arep Anoman niku saya tuwi. Saya suwe kok saya tuwi. Saya suwe umure saya tambah. Ning nyatane saya digdaya. Aya. Wah. Ora ngomongake jaman nom biyen. Dadi gembong mangliawan. Saniki tuwa ya ora suda kekuatane. Lho nyemanggaken, Mas. Tangane atose ora jamak-jamak. Kethek kok ora suda-suda kekuatane. Kurawa niku nom-nom anggremune sore ra ndi kekuatan. Ha wis dientek-entekke esuk, Kak. Mula sore ya ra ndi kekuatan. Surtayu inggih, Man. Kalah kawon, Man. Wah, ngamuk munyuke mere-mere. Kula dibantingi wa banting nengen. Wah, kula semanggaken, Man. Kit biyen Kurawa niku mboten ajeng menang kali. Anoman. Mang Cobi dhewe mboten dados. Karta denda. Iya, Man. Arang-arang metu kok metu. Metu pisan mbayari larang. Lho semanggaken. Mungsomu sapa? Hanoman sami mawon mungsuhe wis siji Hanoman kok. Dadak perno-perno ora. Cilaka, cilaka. Durma Gati nggih, Wan. Mungsuh Anoman, mungsuh Anoman. Ampuh, Wan. Lah ya wis kene biyen. Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndi kanca ming ijin. Elok e? Elok. Kowe karo bojomu e gilane kepati-pati. Anggere arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Wan. Dekno kok perang pun lho kula nggawa bendu barang kan nggawa bendu bendu lho tutuke blus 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 Anoman iku kedepe ora bendu e kaya ora landhepne lho sing kedua nggawa glaji pusaka kok glaji Kiai Senso ha iya
kula glajake silai ngung-ngung mboten napa-napa edan. Nyilih tukang bangunan cetok lagi nggo ngelabul kula saut. Kula tutuke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan nakal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kula tapuke Anoman melingis wae ora. Deweke nesu ngantem cangkem kula sak kaya-kayange bles. Kula nganti bengok slo. Aduh. Le meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak slep ngonten kudu. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban, Man. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banter banget. Nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon, Man. Kula cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kali Anoman. Sapa iki sing arep mungsuh Anoman? Sapa Kurawa? Mbok wis rasah cit. Wah, mboten. Fanmu ora mangkat. Mboten dados apa, Man? Mboten dados sajab. Sajab. Sabab. Mumungsuhe. Mungsuhe Anoman. Ana susu sura merata, jaya merata. Imbang padha-padha. Nek omong ora nang jeron kotak kene mletu kene. Siap. Mumungsuhan. Anoman. Munyo. Heeh. Edian. Sesesing pun maju sinten mawon? Kartomarmo kalah. Surtayu kalah. Karto Dendro kalah. Durma Gati saiki mlebu UGD. Durma Gati. Heeh. Cici. Citraksi. Tutu. Cici. Cilok. Tutu. Cici. Cinta. Tutu. Tatu niku lho, Cidera, Man. Si Durma Gati Cidera. Papa. Panu tuh. Papa. Pasok. Wes. Oh. Papa. Pacar. Tutu. Apa sing nganti ndadak minta pertolongan? Parah. Mlebu gede kok. Mungsuh Anoman, mongko Anoman ki gembong mangliawan. Tau tate dadi senopatine Prabu Rama Wijaya. Ayo. Maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Omahe ana. Wi. Seseng isen niku lho, Wirang. Wirang bebarang. Anoman. Kowe aja girang-girang gemuyu. Wis iso ngundurke Kartomarmo Susurtayu karo Kartodendo. Iki ki Raden Harya Citraksi. Iya Raden Harya Cici. Citraksi. Tutu. Sopo? Cidera. Lho. Citraksi. Cici. Kok kelakon mama. Mateng. Mati. Mati drakun kok cangkeng. Cangkeng. Sirahmu. Sirahmu lega nang atiku. Citraksi dada dasar keporone apa asu anu Anoman kok kowe iya dasar poronya to kowe iki aja ngel leleng aja genggem mbembelo sisirahmu iso ngalahke Kartomarmo Surtayu karo Kartodendo toto amuk kabeh do masuk rumah sakit. Neneng iki senopati
Ngestina Raden Arya Cidra. Citraksi. Citraksi. Ora nglakon mama mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampluk pisan jengkelang Wanda. Ora sembodo alole omong. Ayo tangi yo. Ladene ana Anoman. Pi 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 piye? Cit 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 cit. Kok ming sedelo. Ora rara kaya lemu sumsum sumbar. Didiantem pisan kok ngling-ngling-ngling. Gletak cit. Ce cerewet. Lah kono memen kari omong. Kene iki sing tumandang ngrek-ngrek-ngrek. Ngrek-ngrek-ngrek. Ngrekoso wadah. Ye, nggawa tumbak. Ye, nggawa tumbak. Oke. Kuku kula tak njupuk panah. Yo. Panah. Yo, yo. Nah, ngono kuwi. Cit anu Anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Keketiban pepapainah. Panah. Oh iya, Lik. Keketiban panahku. Orang jeng. Jengket tutuh. Tutuh jengket. Lah apa? Jengketan iki lho, Man. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Tinju. Tinju. Tinju nga kerat nyawamu. Wis gek diculke. Nan. Diculke. Engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati dereng aku wae. Apa ora nantang panah-panahan ora aku apa piye? Sorry Wan lah. Sesuk sampean nang kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengle ora. Sak penake dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Wah, rugi ni. Wis kebacut takoke. Wis ora. Ditoki ya sing ngopo-ngopo ngono. Kula niku nek wis ngetokke kudu entuk mangsa. Iya sesuk tak goleki. Aja kuwatir. Dul. Nun. Maju ora le? Nun. Maju ora. Mungsuhe Anoman mang minggir lho trajange dhewe ya. Nyat-nyat. Ing atase iki mung kewan kok digdayamu kliwat ukur lho, Mar, marejan. Urawa 100 cacahe bubar maut ora karo-karuan mungsuh munyuk sak gegem gedhene.
rasah kok kan bebangal. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Candhak. Bondo tanwak rante anggo golek kambil we. Wah, iki nanggring ngene iki. Ya ya ha wis ra. Wanggere kowe mbeker prindang-prinding. Wah, wanggere meringis terus twer ngono kuwi. Wah, gitok kuwi iso mengkorok. Iya, iya. Iya, iya. Sae. Aduh. Koe ya. Koe. Minggat, minggat. Aduh. Teratapan an. Medeni tenan. Meringas-meringis gek siunge dawane ra jamak-jamak. Ngopo? Sopo? Aku wae. Aku piye? Wes esuk mau. Ngono ta? Aku ya suwe-suwe ngerti basa ke wan suwe-suwe. Waduh untukku kedadung mik. Sik, untukku gedaduk mik e. Linu. Nah, ya tak doke sik e, engko ndak gedaduk meneh. Yo. Wah, oh iya. Wah, ah. Ah, oh, iya. Woi. Iya, ayo iyong iyong. Iya, lo. Lo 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 yo oh ah aduh yo piye dur ngaso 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 perang niku ngangge ngaso barang perang kok terus-terusan ambyar nganggo ngaso, dengok-dengok kebet-kebet nyumet udut ayo pun, rampung le ngaso maju meneh, siap Pak Dumbani le aja nganti kalah mboten aja kalah, musuh munyo kalah ni usin ya, ya, ah, hai wah, ah wait cengengesan ngeguyu to yo telateni wae wis wis ora kecekel kok ra ngirama sampeyan wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe ta omongi ya dur, munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih inclak-inclik.
galo kae. Ki bangsa ku angel men to wong iki. Cekel kok ya. Terus, terus, Dul. Terus, pokoknya kudu. Kue lewe cepet masih kecekel. Koko bako. Kue ki ngapa? Anak mana wis minggat kok begijikan kene tak suwok ndak Kang Supan asyawa Masule. Aja nganti dadi. Ayo, aja dolanan. Aku wegah Pangeran Pati dijak dolanan. Wingis-wingis katon lirang deping tisulo ngong muka margoto lir kabaranang ngong paman Aryo wonten jauh pripun kabar peperangan sampean kok ngendelke Kurawa to nggir-nggir. Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang inggih. Mangwes padake nggih dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara, "Wae la jagat Dewa Bathara." Lajeng kados pundi? Inggih, sak menika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kalih Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon. Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kiai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda menika pusaka kula piandel kula piandel panjenengan menika ora kathah to mbok sampun ngantos sawel dinten samangke dipun ginaken kemawon pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang mawi wilanganing driji saking kathahipun menawi namung ikhlasaken Kyai Kunto kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun Anoman boten sagetan boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem aku Tarama dipun aturaken ingkang rayi ing Ngastina tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar jagat menika sami ngondo dateng nalindring Awangga Adipati Basukarna. Karno mawinges-winges katon lir landheping Trisula. Oh. Paman Aryo wonten dawuh. Nanging ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan boten sami geringa-ringa. Anoman kenging Kyai Kunto
sake sawa sidi nenek perlu. Anoman mati ke sawa sidi tenganing mati, pepakem aku doromo. Badi tatus gaduhani pun otong awonggo, menika langkung prayogi. Latus minggah, uingi, instaken berapungin. Sampun prapteng witing prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal panutya yukur aking iko-iko kaeksi oh mas tu nomo sidam sekaring bawun langgeng lah kok dadi kaya ngono Narpati ngawongo nglepasake Kyai Kunto mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunto ngener ana ing dadane Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutha Runggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunto tiba ning Kutha Runggu ora kobar pertapan ning Kutha Runggu. Sak pepundenku Sang Begawan Kesawa Sidi, Narpati Basukarno. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Senggune. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunto ingkang durung titiwah yane mangsa kala lan durung wancine. Ojo lakon dosa tak saut Kyai Kunto mbuh dadine kowe Narpati ngawunggo. Saya menata imbang yen padha-padha senggono arep kowe kondang dadi senopati ning pang jaman Rama Wijaya. Kowe wis lalu mangsane. Kowe iki jaman saiki kowe ora bakal bisa aduh. Lho. Wah mati aku kan padha. Kenging menapa nggih kok jelih-jelih bengok-bengok kados lari alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lampahanipun. Ngantos kula menika dhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirang ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi dados nang ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggala digawa mlayu. Munggah wonten ing dirgantara Paman mati kula Paman kula kecalan pusaka. Kula ora iso urip kawan mati tenanku. Nuwun sewu. Didamel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning mati menika sampun sandanganipun wong perang.
panjenengan sampun ngikhlasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trampil pegasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman sak menika dipun beto dening Anoman lantulari sabar to Nger sabar terus Anoman ajeng ginapa pusaka niku arep nggo ngopo tur dheweke wis mandita dheweke wis brahmana wis ora kepengin gunakake pusaka pun sampean mboten sah bingung ngawangga tasih kathah pusaka ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto dipun lermaken manahipun dipun lermaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet samlika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis wiringing arga kutha runggu rupian-rupian seneng-seneng suka-suka parisuka dahareca ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten panjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe sampun ngantos dipun penggalin ingkang lebet monggo kula dherekaken menika Kurawa kejawi romanti siaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun rumanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah monggo mboten sah digawe sedih wong urip kok sedih menika sing digoleki apa jeneng wong gerang menclah-menclah ucape niku sampean. Niki wau kula ngetokke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean tangan lamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampean wau ngandhake nek kula ngetokke Kyai Kunto iso dadi Sranapatine Anoman lan leburing Kesawa Sidi, kula pekantuk wujuding pepakem aku Tarama. Ning bareng sakniki Kyai Kunto ilang, sampean ora nglipor atine Basukarna, malah aku tok jak ropian-ropian seneng-seneng. Diajak ngombe, diajak dahar. Mati nek bosok kuwi ya ngono kuwi. Sampeyan iku nungse wong tuwa ning kula pikir niki sampeyan iku bayi. Napane? Napane napane? Ora ngerti to Narpati Basukarna kuwi lagi sedih mergo kelangan pusaka. Nek ajeng seneng-seneng masang seneng. Nek ajeng mangan enak, ngombe seger, mangan enak, mangombe sing seger. Ora butuh sampur karo sampeyan. Nuwun sewu, menjenengan ajeng tindak pundi nggih? Ajeng tindak pundi? Niku dudu perkara sampean. Arep nendi Narpati Basukarna? Niku dudu perkarane Pantai Sekuni dhewe-dhewe, Kurawa dhewe, Narpati Basukarna dhewe.